Alah, ya wis sembuh rano kancane. Nah, tahun baru barang malah rano kancane dari ndi iki, Mang? Dak. Kaget tak rasane dari ndi kok malah segati teko. Aku yo lagi kok gawe lah, Pak. Begini, Semua gue, nah, piye? Tahun baru kan tahun baru tahun baru meskipun kita itu tuane jiwanya tetep ngono wis ngenai. ayo dari ndi ngono lho Mas. Enggak usah lunga-lunga, tahun baru ning omah ae ra. Engko ngene, Pak, anggenku tunggu kembang api tak lapo ya, bakar-bakar jagung tak terserah. Penting yang awake dhewe kumpul-kumpul ya, ngono lho piye. Iya, ra usah lunga-lunga apa, kesel. Tidak marem aku, Bro. Hah, kono ngomah iku. Kono ngomah iki oleh sebedino ah. Nek setahun pisan lunga ben awet urip ngono lho maksudnya. Enggak stres ngono Ah, terus kan awet urip. Alah jeng-jeng wae ngono lah. Lah iya. Awet urip lunga-lunga. Delok-delok reng sipang 7 lho. Apa sih? Bah, selamat ya. Iya, Mbak, selamat, Mbak. Iya, paling urip-urip. Ngantuk, Mbak. Ngantuk tadi. Ngantuk piye mikir. Mikir. Ya, urip paling kudu mikir, Mbak. Dah, ngubah metu barang jago. Lapor ae ora turu. Aku udah bengi wis turu. Kowe ngetu merotus. Kowe iki mang ngrasa turu mikir. Iyalah. Apa urip ya jangan mikir, Om. Ora ngono, Bro. Mikir tak ceritane yo. Ndi bengi aku ngipi. Mimpi apa? Wah, medene asli sumpah. Lha Ngono lagi iku kok. Lah gede tuwa ngipi kok wedi. Ora Iya, Mbak. asli lagi iku kok dengan ngipi. Monster. Oh, Ya, Terus mimpi kembang turu, Mbak. ono kowe persis koyo kowe pakaian yo pakaian ngene iki. Lah, aku ketut-ketutno mimpi elek. Tenan aku kan enak wong telu karo kowe mlaku. Di dalam mimpiku lho, dalam mimpi. Mlaku aku kono motor. Lu tenan aku. Alien. Aku ora mlayu. Lho kowe kuwi diuber-uber aku tok. Asli. ketok. Mati meruntus kok. Ilir meruntus. Alah, Mbah. Wong kowe iku nek ape turu tak ceritani. Utek iku disalehno. Men adem engko lagi iso turu. Nah, terus ngene, Mbak. Ngono. Utekem tutupi tudung saji. Ben ora dipangan kucing. Ya apa? Malah tiba barang iku Pak Min. Ya. Piye ta piye? Aku terus maca bismillah asli. Ning koyo nyoto, Bro. Mbah, sing jenenge turu iku ana dongane. Ora kok bismillah tok kok cukup. Piye to kan Aku bismillah kowe tok? ngerti, cuma iku dalam mimpiku nyoto ape ono apa iki aku yo ngono. Lho sing tak ipekno dilale yo persis kowe. Atine kowe tenan. Baju iku kaos iki. Yo ora kepethuk. Tenan iki. Pekarane apa, Mbah? Gumun. Bendina awal. Ini mikirno kene. Ayo, mosok kowe ngipi rek karo wong liya kan ya ora apik. Ngono ora. Sing ngono nek. Banyak Aku didaki kok. bidai. Tulung ora ono lho kowe mah gawe pisan. Ya ora bisa kok. Lho kowe maksude ngene, aku rono awakmu rono. Lah tekan dulu. Lah nek aku tutup udah tutup. Piye? Ora ngono ne apa iki ono ape ono apa yo. Mbah, wis rasa mbok pikir. Umi patut ta si jelong-jelong kira. Ora Pak Min. Lah wis ngene ae ngipi ku kembang turu. Ya nek ana ya disyukuri ora ya wis alhamdulillah kan ngono ra. Nek apik ya apik, nek elek-elek kan ngono ra biasane. Lah apa teh ngasih kiwo dituru. Ayo saya ngopi wae. Yo sak tinggal ngopi. Ayo, Ayo iki malah rasa turu tenan lho. Ya saya ngopi bae. Yo yo.